mati bosan. Lokasinya gede lah, macam corona apa? Ini kayak gitu. Kuwi kuwe. Iku lho, bener nasi lho. Aja ngantek ucul iki. Aman. Masa ngene. Iki yang pakai Anjing ngasih moce ule.
Iso wong telu. Wes. Wis mah aku nesu aku. Lagi kayak gitu. Rasa ngomong. Ben ampun. Anyar mesti ngene wangi. Aduh. Kayak cacah. Anyar mesti wangi loh. Kunci dah. Iki kayak mau anyar. Sembrono. Iki lho kayak wis. Dik iki main ya. Rekam langsung tak? Wis ah. Ini dia. Ini terus. Suka dhuwur kan. Aku iki gerobolan polisi sih. Mateng kok. Ilmu sak urung. Belum ya guys ya. Wis. Mbak kurang wong telu wae. Ki ono pop mis. Cukup lah yo.
guys. Oke, kembali lagi bareng saya di Riki Anto. Semoga kalian selalu diberikan kesehatan dan dilancarkan rezekinya. Oke, di camp kali ini aku akan memasak sayur asem dan pastinya ngopi dulu, bro. Kita mau masak apa ya? Canane. Oh ya, ini mau masak nasi sayur asem, guys. Ini karena tadi kita lupa rencana atau apa tadi? Prepare. Jadi alatnya Kurang ketinggalan Nggak ada di rumah, cemilan, nggak ada jagung cemilan. merah pun doyan. Oke, kita lanjut masak. Sama lagi kita Bocil Funky remake Senggol dong. Gatal. Gerimis. Jangan lupa subscribe. Mas Pra. Jangan lupa subscribe Mas Pra. Unlike. and like, komen. Kalau ada Bagikan. yang kurang-kurang tolong Bagikan ke nanak diluruskan. keluarga Picet lonceng, Ponakan. oke? biar tidak ketinggalan kontennya Mas Riki Anto. Mantap. Sendok mas Oh, piye ngicipane? nah iku ra. Coba masak aku enak gak? Brokoli.
Kiki Anto, Sep Gunung wae. Yes. Kira yang kena kelo untuk lama ini kita kagumanganku deh sebelum mangan kopi wis kena Ngacok kerja ngacok. di kagumanganku garek mana sih to bisa singar ke Kowe mari meresahkan kok iki suwe pecah lolap. Rambut ewah gitu. Wis ya ta. penting majahut gak wis rasanya pas ora tapi ora iso ngene ngimel enak ya brokoli iki engko wae kerak ora ono iwake berarti ra kepangan segoni nek dalu-dalu ngono Urip kira. tahan sik nek pengen ora ono tunggale iki lho Areng ngombe minta. nah Ah, dah. Wis tak. Wis kita nek bisa aja saiki ya. Gancuk ah. Lombok tok iki. tapi rasanya enak sih mantap sih Mantap. Katanya bro, Aja aku enak. katanya bro. apa Ini sisi terus wae. Tak diwe. Kandani yo rakyat digodhong. Salah ke wae enak. Mantap. Sekali nyekel iki wis gimana? terus pertama apa ini Ada satu peringatan. Jangan seperti kita. Nggak ada cemilan belas. Bahaya. Harus prepare.